Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kinurmatan ngaturaken wilujeng dalu wilujeng lelenggan saha wilujeng pepanggihan malih. Kula sakonco supranadhae kemarak sowan dherek mayu baja jatipun panjenengan Bapak Paya Ibu Martini wonten ing Selorejo Kandang Sapi Jenar Sragen Asri. Nampi jilaning akrami dhawuhipun Roro Ayu Siti Maryatun kang Gus Daud kalayan bagus Aminanto Putra Atmojo panjenengan Bapak Wolo Ibu Wagiyem menika saking jaten Kandang Sapi Jenar Sragen Asri. Dalu kalenggan para tamu supranada marasuwan nganti widwati wilangan wonten sekawan kula sowanaken kula tepaken ngarsa jeneng adika sami kasebat asmanipun mugi kepareng katuran jumeneng. Sepisan bendoro putri kula Doro Ayu Erin Sabrina Supranada. Monggo Mbak Erin.
menika kula sebat Doro Putri Bendoro kula awit menika ingkang kagungan Supranada. Dene ingkang nomor kalih sowanipun Princess Bibi Boleta. Princess Bibi Boleta. Princess Bibi Boleta. Princess Bibi Boleta. Princess ki apa maksudnya? Princess ya princess, bidadari. Oh, ya bidadari. Princess ki apa? Apa? Bakul karang. Aduh. Ingkang nomor tiga menika Mbak Ayu Santi Marantika. Ingkang nomor sekawan penyanyi menika sampun pinilih ayune rada ulah-ulo. Mijil saking Duyungan Sidoarjo tasih wewengkon Bumi Sukawati Sragen Asri. Riri Jebrat Wati. Sowan ri yo. Yo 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 yo. Bapak Ibu ingkang kinurmatan sesarengan kula MC ingkang paling bagus dhewe. Dalem pun Petruk Olala kang kepareng marasuan kepareng kraditisaken suka lelipur sesarengan Supranada ing kusana. Ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng lelenggan, wilujeng midhatangan jawa mirsani lelipur sawetawis Supranada campur sari monggo nuwun kula dherekaken.